son. Aku iki kate curhat ya. Curhat aneh man. Lho masa bener? Mana rek? Aku kate curhat. Curhat masalah online shop. Tapi yo ono maneh langsung ketemuan COD. Kadang COD ku kadang nyenengno, kadang ngregetno. Ah nyenengnone ku yo kok ngene iki, Lones. Iki MZ jare kate COD. Santai ini ae. Weh, so. Z. Ya apa? Apa dia? Bicara kali tuku. Oh, tuku klambiku tah. Loh, ya iya. Masa bener? Oh iya sih. Endi barangnya? Sik, tak jikino. Sik ah. Iki lho. Oke. Piro iki son? Piro 50 wis kanca dhewe wis. Wih. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm up at the D. Aku mang ya. Nalek gregetone koyo ngene pisan, Lones. Iki MZ jare kate COD. Santai ini ae. Suwene Sepurane. kon ning dinteni. Jare pesen. Yo, endi barangnya? Kini delok aku. Sik. Mari. Iki. Iya, Nang. Ngene tok. Iya. Sumpah kon ngene tok. Iya. Terus piro regane? 400. 400.000 kaya kanca dhewe. 400 ngene tok larang. Wah, elek kok ngene 400. Kok sido tuku. Lah iku mang contoh-contohnya sing api-api sing gak api. Tapi ono maneh sing PHP. Kata yo bulet. Wis didelok ae ya sing PHP dhisik ya. Endi MC ti? Cari pesen. Tapi gak ada teko. Oi, Baik ya MC. Ini set lu kira lu. oke son. Apa son? Lo kan cari tuku. Sudah kak. Oh, sing klambiku tah. Sido wis tak tuku. Anu son. Tapi mbayare minggu meneh ndak apa-apa tah. Soale aku wis tuku peda son. Tuku peda iku. Oh ya wes lo gak apa wes. Minggu lo ya. Pas minggu nih. Iki MC wis minggu tapi gak bayar. Telepon aja wes. Tati itu. Halo. MC tadi. Halo, iya, Minggu set, ya apa sudah dibayar lagi? anu son,
anu sepurane ya. Aku iki gak ono duit sih an. Terus yo apa yo? Minggu menini ae wis yo apa yo? Ngene. Wis sakmene dhisik ya. Aku yo kate ono proyek-proyek selanjutnya. Bisa didelok mana ya? Nang gak jelas production. Delok ae nang YouTube. Gak cangkep apa gak jelas sih? Gak cangkep loh. Gak cangkep production. Nah, ojo lali subscribe ya. Ojo lali subscribe. Sip guys.